boys, gawat iki rek, gawat. Apa maneh sih Mas Dava iki? Kat wingi kok gawat-gawat terus. Lek gawat-gawat terus, lah kapan enak-enake? Lho, aja guyon rek. Iki soalnya serem. Gawat apa serem sih? Jere mau gawat. Kok saiki serem? Sing genah Mas Dava. Lho alah rek-rek iki gak ngerti. Iki ngono, siputasi, sirupasi. Alah, situasi. Situasinya gawat dan serem iki rek. Emangnya ana apa Mas Dava? Kok gawat? Emangnya ana apa Mas Dava? Kok serem? Iku lho rek, tonton iku. Gunungnya jeblos. Waduh, gawat iki rek. Gawat. Oh, ditandani kok. Gunung jeblos rek. Serem. Ditandani. Kait mau kelopak-kelopo ae. Ayo rek, kita mengungsikan diri. Si. Hei Culo, awakmu kok malah ngaplos sih? Iya, kok gak panik blas? Iki aku gak ngaplo rek. Iki ngono, aku menenangkan diri rek. Biar bisa berpikir jernih. Lah terus, ya apa iki enak eh? Apa yang harus kita lakoni rek? Tenang rek, awak dhewe wong api. Wis ono sing jenengi malaikat pelindung. Gak perlu panik. Wah, suangar Culo iki. Kok duwe malaikat pelindung? Sakti berarti arek iki. Lek ono gunung jeblos ngene, berarti awak dhewe kudu ngungsi rek. Lah iya, iku mau lak wis ngomong ngono sih. Tapi sadurunge ngungsi, awak dhewe kudu nggawa barang-barang kebutuhan pokok, termasuk barang berharga. Wah, masa iki Culo? Tambah suwe kok tambah pinter arek iki. Iya wis lek ngono, ayo kita podo mulai dhisik njupuk barang kebutuhan pokok dan barang berharga. Oke, siap. Se hop. Lapo mana itu lo? Gak usah mulai dhisik rek. Selak lahare ambek abu vulkanike mudun. Wis gak ana waktu mana rek. Pinter temen iki Culo. Kok ngerti lahar abu vulkanik barang? Luwe becik, awake dhewe langsung ngisi ae. Iki aku wis nggawa barang-barang, terutama barang berharga. Wah, masuk akal. Manut Culo ae lek ngene. Kait mau kok pemikirane tepak terus. Ya wes rek, ayo kita ngungsi. Melo aku ceh. Oke ceh. Alhamdulillah rek, awake dhewe wis nang tempat aman. Alhamdulillah, iki ngono berkat malaikat pelindungku. Oh iya, ket mau kok awakmu ngomong malaikat pelindung? Emangnya awakmu duwe ilmu? Iya Culo, awakmu nggawa makhluk gaib ta. Kudu horor ae. Gala rek, malaikat pelindungiku ya malaikate Gusti Allah rek. Awake dhewe lek dadi wong apik lan rajin ibadah, ya wis pasti oleh pelindungan Gusti Allah. Masyaallah, ternyata Culo anak soleh rek. Oh, tak kira awakmu wis melok-melok konten paranormal koyo liyane. Awake dhewe iki terpelajar rek. Apa gunane sekolah bendino, ngaji ben sore? Masak, tambah sipai rek. Tapi kesel temen rek, melayu ngungsi ku mau. Iya rek, dadi ngelak rek, wetengku ya luwe sisan. Ayo Culo, jangan ditokno perlengkapan sing mbok gawa mau. Iya Culo, aku ya luwe. Jadi mau awakmu wis gawa perlengkapan kebutuhan pokok dan barang berharga. Sabar rek, iki lho, aku wis gawa barang berharga. Lah kok masker sabok? Iki ngono, barang paling berharga tahun 2020 rek. Iki masker regone 1 juta. Lah terus ya apa iki? Wetengku wis luwe banget rek. Aduh, lambeku wis keblet nyatek rek. Sik rek, tak budal nang Jakarta dhisik jualan masker. Engko duwee gawe tuku sego. Tak budal dhisik rek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tak aja aku nang burimu. Oke, Je. Luwe aku, Lek. Lek ngono, ayo tuku mangan, Lek. Tapi saiki dolar mundak, Lek. Lah, apa, Olo? Lek dolar mundak, ya ada kemungkinan rego panganan melok mundak, Lek. Waduh, sanguku pas-pasan nih. Ayo golek mangan sing mulai, Lek. Sing penting berusaha dhisik, Lek. Ya wes, ayo, Lek. Budal golek mangan. Wah, iki lek, ono ayam Kentucky, enak lek. Negone ya apa lek? Jarene sih harga tetap tenan ta iki, Cak. Lho iya rek, dolar naik kita tidak panik. Toyib.
aku cinta kalian. Dolar naik, harga ayam Kentucky tidak ikut naik. Toyib, aku cinta kalian. Rupiah melemah, rakyat tidak marah. Toyib, aku cinta kalian. Iki sakjane lao bose wae. Sangale cak, padahal jale dolar wis meh 15.000 lho cak. Sak dolar iku asline cuma 10.000, tapi ongkos kirimnya 5.000 rek. Ngono ya cak. Iya rek, dadi ya wajar lah wong ado rek dolar dikirim nang Indonesia nyebrang laut numpak pesawat rek. Bayari pak pose lho sapa. Lek gak ono ongkos kirim. Berarti nek negara sing kudu Amerika ongkire iso luwih murah cak. Wes, sido tuku ayam Kentucky gak? Sido cak, tuku telu ya cak. Sip rek, iki nanti pangan ya rek. Suangan, ayamnya gede, harga tetap. Biasa ya po. Nyam. Si cak, kok rasane koyok gorengan cak? Iya cak. Ayame kok rek, doan mana ta? Ya Allah cak, tepungi aki tapi ayame kok sa upil. Masih ngono iku jenenge ayam Kentucky rek, guduk upil Kentucky. Nemen cak. Lah aku saiki malah duwe produk baru rek, tempe setipis kartu ATM. Masa anak cak, aja nyebar holak cak. Loh gak holak rek. Tersedia sejak dulu, bahkan sebelum dolar naik, dapatkan di seluruh daerah Jawa Timur. Aku cinta tempe ATM. Santai. Pandemi ngene, marakno banyu moto mbebes mili rek. Keadaan wis susah tambah susah. Gara-gara corona terus PSBB 3 wulan. Kesuwen PSBB saiki malah ninggalno tatu. Kabeh-kabeh kudu bangkrut, golek duit tambah susah. Kudu luwih kreatif ben iso tetep gampang golek duit. Sik. Sik rek. Iki aku kok nemu ide. Dadi patung koyok nang luar negeri kan, rek. Koyok dadi boneka. Wah, masuk iki ketoke ide. Ya wis lek ngono, tak siap-siap dhisik ya, rek. Nah, iki rek, aku wis siap beraksi. Iki topi tak deleh kene, gawe nyemplungi duweke. Sip wis. Ya wis rek, tak beraksi dhisik ya. Aji bal-balan, bal-balan. Aji bal-balan, bal-balan. Lo, iki cak ikin ta? Lo, iki patung tak cak ikin sih, tapi menengae. Iki patung, tapi kok milip cak ikin yo? Coba, diwasi mana? Lo, iki cak ikin iku yo, jadi patung. Oh, ngerti aku. Iki koyok seniman-seniman sing nang trotoar luar negeri. Terus awa edwe ngekei duwe saiklasi lo. Pantesan iku nang isol kok kaya anak tempat gawe nyemplungi duwe. Iya, iku gawe nyemplung no duwe elek. Untuk apresiasi menghargai aksinya. Canggih juga lek ngono cak ikin yo. Wes, ayo kei ya elek. Ya wes, iki tak kei 1000. Iki aku ngekei 500. Mantap lek. Ya wes, lanjut, ayo bal-balan nang lapangan. Oke, siap. Aji bal-balan, hole bal-balan. Aji bal-balan, hole bal-balan. Alhamdulillah rek, gue ngonok 5 menit wis oleh 1500 repis. Coba engko lek sampai 1 jam, iso-iso malah oleh 1 juta. Asik. Lo, bos iki rek, apa jadi patung? Iki koyo sing luar negeri rek. Kok iso meneng ngene yo? Koyo boneka ngono lho. Meneng ae gak obablas. Waduh, kok arane iki sing cumul. Perasaan kok enak iki. Kudu disupport iki. Aku pengen nyekeki duwe. Tapi kok duweku sing ketahuan yo. Ya apa iki, Rek? Apa njuk susu dhewe ya? Cak, iki tonton. Aku duwe duit sing ketemu. Aku pengen kei sampean, tapi susu yo. Susuke aku mung njupuk dhewe lho. Iki sing ketemu tak delek kene. Terus aku njupuk susu. Wis yo, Cak. Suwun. Sik. Njupuk piro iku mau sampean, Mas Dafa? Lho, kok patung bonekae? Apa rek? Ya apa maneh darurat ya sampean njupuk susu dhewe. Piro iku mau susuke? Iki lho, Cak. 20.000.
ada 5.000. Oh, berarti sampean yang kayak aku 15.000 tak? Susuk 35.000 tak Mas Dava? Gak cak, iki aku njupuk 5.000-an. 5 cak. Lo, ojo curang Mas Dava. Aduh mak. Kapok kon kualat mangkane tak? Cilik-cilik kok wis nyupak-nyupak korupsi. Wah, mak. Ampun ya Allah. Santai aja kunang burimu. Oke, Je. Jalanan ini bersama Abu Dava, monyetku. Untuk mencari lampu wasiat, lampu ajaib yang punya kekuatan menakjubkan. Menurut peta ini, lokasinya berada di sekitar sini. Ada apa, Abu? Apa kau melihat sesuatu? Katakan lebih keras. Di mana? Ayo lebih keras lagi. Oh, di sana. Sepertinya ada sesuatu di kejauhan sana. Ayo buruan ke sana agar tidak didahului orang lain. Ayo cepat, lari. Itu adalah lampuku. Itu adalah lampuku. Itu lampuku. Itu lampuku. Itu lampuku. Itu lampuku. Itu lampuku. Itu lampuku. Lampuku. Oh, alhamdulillah, akhirnya aku temukan lampu ini. Walah, tak pikir Pak Polisi ki mau atenin jupuk lampu ajaib. Tiba emalan jukuk lampu bangjo. Akhirnya aku dapat lampu ajaib ini. Lampu yang selama ini aku cari. Sekarang tinggal digosok-gosok. Aku adalah jin penguasa lampu. Aku juga jin penguasa lampu. Loh, jinnya ono 2 rek. Berarti aku oleh 6 permintaan. Mantul. Kok 6 permintaan, Cak? Loh, kan biasanya jinnya ku ono sitok tok oleh 3 permintaan. Berarti kan jinnya loro rek. Berarti aku oleh 6 permintaan. 2 × 3 kan sama dengan 6. Iki beda, Cak. Sampean hanya dapat 1 permintaan. 1 permintaan. Cek nemene rek. Iki jinnya ono loro, Cak. Tiap jin hanya bisa membelikan 1/2 permintaan. Luwalah emane rek. Saiki coba sampean pikirkan dengan baik. Permintaan apa yang paling tepat? Jangan sampai salah loh, Cak. Soalnya permintaannya cuma 1 kali. Kudu dipikir sing temenan iki rek. Kira-kira permintaan apa yo sing paling tepat iku? Yo apa, Cak? Wis mali gulung mikile, Cak. Ayo, cepetan, Cak. Selamat maghrib. Iya, Jin. Aku sudah memikirkan permintaan yang paling tepat. Jadikanlah aku menjadi giat bekerja siang malam tanpa lelah. Dalam cuaca apapun, aku tetap semangat bekerja setiap hari. Baiklah, aku kabulkan permintaanmu, Caikin. Simsalabim. Iki Cak, sing semangat terus nyambut gawe siang malam tanpa lelah. Waduh rek, yo kudu dadi ngene iki maksudku rek. Santai aja kunang burimu. Oke, Je. Oke, Je. Bareng-bareng ae lo, Je. Oke, Je. Sun yo rek, wis belum nonton? Jangan lupa like dan share video ini agar kita bisa terus berkarya. Dukung terus Culo Boyo yo rek. Awas Indonesia panas, awas jangan lagi ABC bom yang meledak.